2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Matur sembah nuwun. Ya, matur sembah nuwun, Nduk. Bombong ora kaya bengi iki. Iya, Mas. Kanggo awake dhewe karo kanca-kanca ngaturke panuwun sartane ping pindho. Iya. Dibaleni diambali meneh. Awake dhewe ngaturake kula nuwun uluk salam permisi ana ngersaning para warga masyarakat ing Dusun Anggrung Gondok, Desa Reca, Kecamatan Kretek, Kabupaten Wonosobo kene. Luar biasa, Mak. Biasa nih luar. Iya. Matur nuwun. Luar biasa, Nduk. Acara ora ming mambengi, ora ming wingi awan, ora ming mau bengi, ora ming mau awan, ora ming bengi iki. Lah, iki wah randon acarane. Luar biasa. Oke, Nduk. Acarane iki wiwit saka tanggal 10 nganti sesuk tanggal 15 Oktober. Weh, luar biasa. Tenan. Gumunku, Nduk. Ngapa? Warga masyarakat Anggrung Gondok iki puyaine sugih kabeh. Iya. Jane lho iso kasembatan kuat nganake acara semono mbane. Wah, luar biasa iki letarian maling ora ya sak nyuta sak omah. Iya. Luar biasa. Luar biasa dongane. Iya. Nggone warga masyarakat nindakake tradisi sarta adat ya kuwi merti dusun ingkang lumadi ditindakake ning taun 2025 iki pandungane, Nduk. Ya, ora kendhat senajan to mau bengi ya wis ndedonga. Iya, Mas. Ning mau bengi karo bengi iki beda. Iya. Saben wengi kuwi beda wektune. Isa uga wektu mambengi urung mustajab dongane. Bengi iki isa uga mustajab dongane. Amin, Mak. Iya. Dongane kanggo warga masyarakat. Iya, Mak. Para among tani among kesma ingkang mapan ana ing Tegal kepanasan tandurane dukut 1000 wong ngrembaka panene mlimpah hasile apik kabeh. Allahumma amin. Amin. Sing padha dagang muga-muga diparingi laris, diparingi lancar usahane, aja ngasih bangkrut. Iya. Kulake murah, adole larang. Amin, Mas. Ngukup badhi sing akeh. Ya, benar. Dongane mangkono ya yung ya. Iya. Luar biasa kene iki petani kopi, petani mbako, teh. Wah, komplit nduk apa-apa enek. Iya. Aku mau diparingi mbako 2 bungkus karo pake mau. Iya. Sapa asmane? Lali aku nek sing maringi Mas. Mbakone enak tenan, yakin, sumpah enak tenan. Iya. Nek orang nganggo cengkeh ki neng gulu ki kaya enek demit sing nekake lho. Iya. Demit nekak, mak jegerik ngono kae nang ya penak tenan. Dasare awane adem. Iya. Udute sing kasar-kasar, udute sing rada nyeglik ngono kuwi. Wah, ning utek ki iso piar. Monggo ngombene kopi khas kene, kopi lokal kene. Bae ya kaya angok-angok lawange swarga. Iya. Sempurna mas tenan urip jinggo kepenak wae nduk ora sanggo rekoso. Iya, matur nuwun. Iya, Mak. Sarta dongane nduk. Iya. Sak pungkuring anake adicara merti dusun iki. Heeh, Mak. Awake dhewe nyuwun ngersane Gusti Allah. Muga-muga Gusti Allah ngedohke warga masyarakat kene iki saka rubeda. Amin. Dicaketke mring kesaenan. Nah, ndongane ngene. Piye? Duh Gusti Allah paduka menika kagungan wewenang ndatengaken kabecikan. Gusti Allah menika kagungan wewenang nekanke kesaenan, nekake kesaenan, ngrawuhke kabecikan. Mangayu bahagia ya, Nduk. Ya, selamat sukses kanggo warga masyarakat Anggrung Gondok. Acara kaya ngene. Luar biasa. Iya. Ugi matur nuwun ya. Ngapa, Mak? Iki diparingi sugata karo papan panggonan sing apik awake dhewe nyenengke. Iya, kanca-kanca ya kopen.
arep ya nuwun sewu apa listrike rong bengi iki neng transit petengan. Iya. Kanca-kanca ki nek transite petengan iki mah do seneng banget kok, Nduk. Iya. Sing lenang. Iya. Nek sing wedok rekoso. Iya. Nek sing lenang ki seneng. Lah ngapa? Wah, lah turu ki penak banget ya. Nek piyai kakung turu moko kanane peteng ning ya ora kena terus meksa njaluk kon mijeti boyok kuwi ora kena. Ngenteni padang. Iya. Sing nyelencem kuwi wajan. Pamer pupu kanggepe pupune apik-apik ah. Iya, Mak. Matur nuwun pokoke. Iya. Ora lah kanca-kanca ditransitke ning endi? Ditransitke ana ing rumah kopi Anggrung wah. Luar biasa kuwi kopine wis mendunia lho. Wis tekan Rusia. Iya. Wah, pokoke wis tekan Jepang, Iya. Belanda. Weh, luar biasa, Mak. Luar biasa aku ya wis ngombe kopine. Enak tenan rasane. Iya, Mak. Matur nuwun. Ya. Ki Mbak Elisa wis kepareng rawuh. Oh, Mak. Ki, wah sik ki ana nawala nduk ki kudu diaturke iki. Wah, berkah tenan berkahi nggo awake dhewe. Iya. Dari SB Group Banyu Urip minta lagu Selendang Biru. Penggemaripun almarhum Ki Sena Nugroho. Wah, matur sembah nuwun. Nyawer, Mak. Nyawer wah jan piyai luar biasa ikhlas lila legawa lair lan batine nyawer sak yuta nduk. Alhamdulillah. Iya. Nggo pemberdayaan kanca-kanca. Iya, alhamdulillah. Kanca-kanca sekolah. Aku orang mlebu ya kanca-kanca tak jajake. Iya. Matur nuwun, heeh. Ki nawala iki wae. Nyawere rokok nduk. Iya. Ora apa-apa nyawer ora kudu wujud arta kok. Nggih. Assalamualaikum sugeng dalu Mbak Cangik nggih sugeng dalu saking Ibu Surata badhe nyuwun lagune Glathik Glindring. Wah jineman menika. Oh iya, diaturke engko nek GR iya. Rokoke gudang garam iki tak keke anu bapakku. Sing kendang wis mbungai wis. Iki saka apa saka sobat ngebyar wis transfer sak yuta uga. Alhamdulillah. Nyuwun tembange mawar kuning kagem cepot Mbak Elisa. Sepot kleru sing nulis iki Peri ketak gundule. Sabar wae. Sabar kagem sepot Mbak Elisa. Ya. Mugi-mugi pentas masyhur dalu punika lancar dan aman ngantos tancep kayon. Amin. Bupare Padang. Padang, luwih Padang bangane mau bengi. Ya. Pokoke nek wiyaga semene mbane ora do malih dadi apa wong Mesir kabeh urung arep tak bubarke. Ya. Oh, Mak. Lale malih dadi musafir apa kaya wong Mesir saiki abubare ya saiki ora iso. Pokoke nek Pak Ipung urung dikruyuk laler full urung tak bubarke. Akene iki pancen tradisine ngono kok, Nduk. Iya. Desa Mawacara Negara Mata. Assalamualaikum sugeng dalu nyuwun sinomru jak jeruk. Kentun salam kagem keluarga paguyuban Jawi Tengah PJT. Oh nggih, matur sembah nuwun. PJT Bumi Sahaja Yapsi kagem jampi saya ingkang nyekar Mbak Niken Esia Hidayah saking Pak Bardimas Setyo Budi Papua. Weh, iya. Saka sing bengi iki sing bengi ya iki ya wis ngersake tembang bengi saiki ngersake neh. Iya, Mak. Piyai tresna Ya ditresnani genti. Iya. Wah jan Mbak Niken Esia Hidayah. Iya. Nobar wonten ing layar lebar wonten ing tempat wisata Curug 7 Bidadari, Kecamatan Sumawana. Penggemar wayang Pak Rohadi sak rombongan nyuwun lagune Sriuning kalian Gelo. Oh iya. Aku krungu tembung Sumawana ki kelingan rombongane Oki. Iya. Lah ngopo? Mobile trouble pas tanjakan Sumawana. Dalane ngene iki to, Nduk. Iya. Macet trouble dek wis ora iso mlaku piye-piye. Aku akhire nyusul aku munggah ning dhuwur. Rombong aku medun, bapakku medun, sopirku medun. Iya. Tak sawang rombongane Oki sak rombongan iki mlaku saka ngisor munggah. Batinku wah kele-kele kaya kere kadukan. Iya mesake ora. Penyebabe apa? Penyebabe Dobleh kencana. Sing nyaran kuwi. ya diaturke. Mbak Elisa wis kepareng lenggah ana ing pepanggungan. Ya.
Gandeng wis jangkep sugo lungguh lan arwe diaturi jumeneng, Nduk. Ya, diwalik pelok. Ya, mangga Mbak, katuran tanpa ngicali raos pakurmatan, mangga Mbak. Ayo Mas Juang aja meng gawe sial terus. Oke, Bos. Sehat, Mbak Yu? Ya. kanca-kanca. Iya. Wah, elok. Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Mak Cange, Yulimbo, Mas Good evening. Yusuf. Good evening, Mbak. Oke, sehat nggih? Alhamdulillah, disehat-sehat ke. Lah apa wae iki penyakitan ngono sehat-sehat ke. Kok disehat-sehatke tuh maksudnya lagi rodong gregesi apa piye? Enggak, gregesi apa? Gregesi tuh enggak enak awake gitu, masuk Gregesi. Iya. Ya. Ora, Mbak. Maksudnya disehat-sehatke iki berusaha selalu menjaga kesehatan ngono lho. Oh, berusaha untuk menjadi sehat. Ya kudu isih enom ya carane cetha sehat. Nek kaya sak ambah ipung itu kan. Awake wis ora penak kowe, teleke putih kok. Iya. Kok dipadake nek telek putih itu nggo pitik. Mbah ipung mbok padake pitik. Telek putih kira istilah lorong ngono ta, Mbak? Lah iya. Ora apa-apa. Nek carane nek dinggo apa? Ternak pitik itu kan carane ditileki ngono to. Kuwi apa putih apa pucet apa ijo ngono. Lah nek menungso ya telek putih ki ya piye? Ya men. Ya kuwi lara tenan nek kowe. Meng saupamane gitu. Ya sing dibuake ki ya sehat kabeh. Nggih. Piye carane njaga awak? Piye awak dhewe sehat ki tabungane sik kok enom kok Mak Cange. Dari seumur panjenengan.
berapa? 17. Dari 17 nanti 20 ke 30 itu cara menjaga tubuhnya juga beda, masih sehat. Tapi 30 ke 40 itu cara menjaga tubuhnya juga harus lebih maksimal lagi. Mangane dijogo nek sakmene iki aku mbiyen isih seneng mangan angkringan koyo usus. Angkringan dipangan. Oh, aduh maksudnya iki jerone. Jajanan ning angkringane ora angkringane. Aku kok ampuh banget mangan angkringan urung wedange sekoteng. Ayo atos banget kowe. Heeh, Mbak. Sekoteng. Ya, nggih niki kula menyapa rumiyin nggih para warga wonten Anggrung Gondok menika ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu sedaya mawon. Sehat nggih? Nggih. Azali. Apa? Apa, Mbak? Azali. Azali apa? Tenane. Azao. Bahasa mriki. Kayane kalau aku nggak salah inget gitu ya, kayaknya ngomongnya kadang-kadang bisa Azali gitu. Terus jawabnya Azao. Tenan ngono lho, tenan. Makanya tak takoni sehat tenan ngono kuwi. Nggih nek misale nonton wayang aja lali sandal lalu pazonge digowo. Sentonge aja lali disosi. Disosi iki nek cara kene kepiye disosi? Dikunci kayaknya. Oh, dikunci. Aku kalau nggak salah, bener mboten nggih. Itu dulu aku pas masih suka ning kene kan dulu pernah ketoperakan di sini. Ketopraknya kan urip, maksudnya tuh jalan. Semua kesenian di sini tuh elok tenan Mas Yusuf. Nah, nang kono ya aku kliteh itu ya. Jalan-jalan gitu ya. Bahasanya juga lucu-lucu ya. Setiap mbok Jawa ki antarane Jawa Tengah, Timur, terus Kulonan, Tengahan itu aja banyak itu. Bahasanya iya cirinya beda-beda. Jogja aja antarane Jogja yang kota sama panjenengan di Gunung Kidul. Angon aku ki meng tepung meng keletan kali bahasane wis beda. Iya, keletan kali aja bahasanya. Istilahnya wis beda. Nah itu, tapi agak sama kayak di sini tuh ada Z-Z-nya gitu. Gunung Kidul sama sini agak ada Z-Z-nya. Pazung, jan pancene sindene do azu ya. Ngono. Sak bintang tamune jan wazu tenan ngono. Ayu tegese iki ayu ngono lho, Mbak. Nah iya. Logat kene anu. Iya. Nggih, menika nderek mamuji menapa ingkang dipun laksanakaken menika bersih dosonipun mugi-mugi andadosna keberkahan katur sedaya kemawon. Para warga tansah mat sinamatan daya dinayanan. Daya dinayan. Daya dinayan. Nah, gotong royong, rukun. Di sini banyak agama tapi juga rukun Mas Yusuf. Perbedaan itu nggak jadi problem. Artinya rukun kabeh. Makanya arep nyelenggarake acara enem deno enem bengi. Wah, tetap iso kelaksanan karena wargane ya do rukun kabeh. Tepuk tangan dulu buat kekompakan warga sedaya entok. Muga-muga iso marake dadi apa? Para tusin. Para penyakit barometer. Tolak ukur buat contoh sekitarnya. Iki lho, Anggrung Gondok itu kayak gini. Udah punya desanya tuh punya tempat wisata yang banyak. Kopine yo enak, wargane beda-beda tapi rukun kabeh. Lho, kuwi sing kudu diacungi jempol. Sing dienggo wayangan iki rak base camp pendakian Sindoro to, Mbak? Sindoro, ya sempet menek. Hah? Tadi sempet menek gunung. Menek gunung, ndaki gunung tenah. Aku kele-kelele mayang. Lah ya mbok menawa kan sekarang lagi zamannya trekking, cah TK do trekking aja kalah karo cah TK. Aku sing duwe gunung loro ora gleleh. Ora sombong munggah gunung siji menggeh-menggeh. Aku ngangkat loro tetep oke lho. Sinden lho tidak mengeluh lho. Nggih, Mbak.
Heeh. Ora tau ngeluh lho, ta. Iya. Ora sepiro menek apa mendaki trekking ora sepiro. Yo, den yo. Ibu-ibu lho ora tau ngeluh. Wis ngangkat isih. Oh. Alah yoga-yoga ora troco ya. Oke, nggih menika kalih sambil lalu sama gegojekan sama Ya. saus panglipur. Njis, anu njih. Iya, tadi juga dapat titipan dari Boyolali ya yang live streaming itu dari berbagai daerah. Nggih. Menika wonten pamundutan Melati Rinonje. Melati Rinonje. Ya, yang Oh, lain iya. juga tadi udah disebutkan. Mbok Nggih. menawi wonten yang belum disebutkan nanti sambil lalu kita juga bacakan ya. Nggih, Mak- sementara iki tak tampa iki. Ya. Niki mau sing ingkang ngersake Selendang Biru, Nduk. Sing nyawer sejuta iki mau urung cetha Selendang Biru versi lawas Ha. apa sing versi anyar. Ning Ah, nek cara aku kuwi Iya. murih kabeh kuwi padang. Ha iya to? Iya. heeh. Kuwi diaturke loro-lorone kuwi apik wae. Ngene iki lho, dalang yo carane nek apa? Timbangan ki diangeti gitu. Wah. Diangeti. Diangkat itu dipunjuli misalnya rong on ya punjuli setengah gitu, rong on setengah gitu. Jadi yang beli itu tuh seneng gitu Ah, kan. ngono. Ya. Tur iki sawirane akeh ya. Jadi saya ngendi di yang mana dulu Mak Cangik? Panjenengan angsal titipan Melati Melati Rinonce. Rinonce. Tadi Ya. juga dari apa tempat transit tadi juga minta podang kuning. Oh nggih. Wah ning nggon transit iki mangsaku ning kene wong ampuh-ampuh tenan. Kados pundi? Lah ampuh siji, adem kuat ya toh. Nggih. Loro, WC-ne kuwi ya. Kene iki nggon WC itu mbaknya tuh di sana. Por aku tuh, waduh, aku mau. Wah, yo ciduke iki piye? Arep bebuang mapen sak silat. Aku yo mumet ampuh tenan wong kene iki ya semua pengoloran badan iki lho. Lah yo piye aku arep ngene lah yo. Wah, luar biasa. Wis jajal lho Mas Yusuf. Wis, aku mau ya rak rong dina to Mbak wayangane. Iya, iya. Dan aku turu transit kan ora iso turu mergo para gedibal-gedibal wiyaga ini Nah. berisik. Oh iya. Aku golek homestay, golek hotel. Bela. Homestay niki ya. Leleng ora kurang-kurang ya. Terus WC-ne iki ya unik. Unik piye kuwi? Nek kowe mau ora ada karo kolae. Nek kowe pancikane loro iki beda. Sing siji nang kene sing siji nang kono. Ya padha wae ya. Melatih skill ngono lho. Freestyle aku. Arep kiwase apa pengen dulu apa kiwa dulu gitu kan. Melati Rinonce di Iya siap. bawani, Mbak. Wah, jan aku wis kangen suwe ora krungu bawani jeneng. Nggih pun lama nggak kepanggih ya Mas Yusuf ya. Ya, tapi yang jelas Mas Yusuf ini semakin berkibar, semakin anggenipun budaya menika semakin ditresnani tiang kathah. Amin nggih. Ngrembaka, wis ning di papan Jawa Timur, Jakarta. Oh, wis ning apa? Zimbabwe. Heh. Zimbabwe arep ngopo nang kono? Ayo donganipun Mbak, donga pengestune nggih Mbak kula suwun. Lho ya no. Isih belajar ya wis pokoke belajar terus. Ambok nganti sok tetep aku ki isih dalang ajaran, dalang belajaran. Iya. Iya, ilmu itu nggak ada habisnya. Tekan Nggih. gue kekek yo tetep sinau terus kok. Jane nek cara aku ki wonge ora isinan, Mbak. Iya. Aku ki kaya dalange mengawan. Ngopo? Hah? Dalange mengawan ki to, iki rak mau rampung 5:30. Ya. Deke jam 5 kuwi wis medhun. Desa kene iki dihubungi, dipengumumi. Mengke siang sing mayang kula. Aku Weh. dalange sing. Kuwi Nek carane yo cara aku ra marketing. isinan, Helok marketinge ngono. tenan yo. Pengumuman ngono kuwi ya. Tur karo deke le marketing iki terus karo umuk kuwi lho. Apik sing awan bangane sing mengke Wah. dalu. Bola alasane kuwi to, tiwas aku arep usul sesuk sangonono tosa. Karo mikro apa jenenge sing toa itu lho. Mas dadi Monggo, bakul tahu bapak-bapak, bulat. Ibu-ibu ngono ta. Malah diri nonse, bawane Mbak. Ya. Gengkah dulu rancen
Bebuntone Fantastika Sinden-sinden do kademen, Mbak. Kademen nggih asrep. Nek jane iki ora adem, gur tak ele do sambat le ora. Iya kuwi tergantung pikirane awak dhewe, sugesti. Ki le adus do nganggo banyu anget. Weh. Tenan. Apa mah adus? Adus tenan. Jam piro le adus? Wingi lah yo. Aduse wingi, wele adus ngene iki lho, Mbak. Ciduk to. Ayo. Ngene. Dadi iki ciduk banyu karo utange diendani. Tapi apa do wae. Jane lek ditusi ki apa? Dadi sakjane biang kerok lalere Pak Ipung ya sinden-sinden iki ketoke. Ingkang mawe wuyung ya ini nanti satu lempar aja terus dilanjutin yang dangdut apa ya kayak lali janjine apa memanik gitu apa gelo juga Gelo, ini tadi ada request gelo. Iya itu juga bagus Gitu. Lakai wis mrene yang kembang melati rinonce tondo tresno teteping kasaguhane. Penake dibuka nganggo sing slow sithik. Iya, yang nyemek-nyemek dulu, engko rada-rada anget sithik, terus sing hot. Loh. Iya. Kuwi ibarate kaya wong graji ki lho, Mbak. Nggih. Iki alon-alon sithik grek. Grek. Kari dhewe grek. Terus kari dhewe grek ngono tok. Kek grajine didudut selehke kayune di. Nah. Wong graji. Iya. Di underline bold italic wong graji. Wong graji. Because jangan salah tompo ya. Iya. Iki pasanganku mawar kuning kang kutung sumande pangajapku hasil lahir terus izin ngajak satu ya Mas Yusuf. Ayo. Oh, bae. Amang ngerti. Itik-itik awal-awal itik-itik itu. Bareng saiki
Belakang aman ya. Wonten napa niku wonten wingking aman? Aman nggih. Tertib nggih sedaya nggih. Tertib. Oke aku ngene jenenge nonton wayang ning Anggro Wondo ki mesti yo apik-apik wargane tertib. Kabeh madhep rene. Lah iya wong awak dhewe nang kene kok ya piye? Nah nek sing madhep rono berarti agi nguyuh. Wah iya. Mosok nguyuh madhep dene. Iya aku. Pak Ipung nek madhep rene. Iya. Ngejo nek kowe dipamer-pamer kuwi awake. Glelengane kaya api-api ya. Iya. Kok kena terus to, Pak? Apa salah Pak Ibu? Mambengi wis sing dadi bulan-bulanan wis Mas Juang. Loh lah iya. Saiki gentenan Pak Ipung. Lakone beda. Kaya ngene lele. Kowe gelap Cucuk digeret ya kakek to Mbak Yu. Aku kan kangen kapang karo selirai. Apa ya to Mbak Yu? Seliraimu iki. Geret semono gedene kok kuat ya, Nduk? Iya. Weh padake tenagane Mbak Elisa ki. Nek kon geret aku tikel 5 isih kuat. Oh ngejo. Tikel 5. Makasih ya. Nggih. Matur nuwun daftar. Ngene seneng aku bisa collaboration. Nggih. Ya, ngopo Mbok, Limbuk? Eneng. Madake aku apa piye? Oh. Lho iki mau limbuke ro cangike ngono lho karepe. Mripatku ora gedhe kaya ngono ki, Mas. Ayo gedhekno. Oh, piye carane nek mripat ki? Ayo gampang wae. Sesuk tak WA engko tak WA. Piye? Sekothak limbuke 4. Iya. Ngatur nuwun. Wis diaturke Mbak iki mau. Nggih, menika sampun. Nggih. Nggih, setunggal mboko setunggal menika dipun aturaken. Kula ngaturaken matur suwun, matur sembah nuwun ingkang kathah kadur panitia kalian Pak Kadus yang sudah nimbali, Pak Supriyanto juga yang sudah WA saya dari udah lama loh ini jobnya ya Mas Yusuf ya. Nggih, pun sawetawis. Ngerti po, lek ngurusi bapakmu to. Loh. Aku yo melu rembukan. Oh, lah ya melu rembukan. Ya berarti tahu. Ini kan juga dulu-duluan gitu loh ngetek Mas Yusuf itu kan saking rengkete jadwale Mas Yusuf itu kan harus jauh-jauh hari. Amin, Mbak. Entah Mas Yusuf. Iya. Ya amin ngono lho. Lah ya aku muni amin. Carane kan sesasi itu berarti udah lebih dari 30 kira-kira 40 doso kalih titik. Oh, sesasi iki dinane ming 30 kok. Lah karo awan Ora. karo awan bengi gitu loh. Ora, kowe gareng tralala udu aku. Oh iya. Awan wengi menyang. Nggih, menika kalih ngaturaken lagu. Tadi ada permintaan podang kuning. Podang kuning. Ya. Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Nggone adem ki sinden-sinden do keserang pilek. Oh iya, agak ini bindeng-bindeng ya. Pilek podang kuning. Iya. Podang kuning. Terus tadi apa yang selendro lainnya? Banyak. Apa? Nantilah kita aturkan ya. Alah. Ini Maksudnya ini masih OTW, masih dibuka. Iya. Kangge sinten mawon ingkang ajeng request monggo. Ya, monggo. Ya. Sip. Tasih longgar wekdalipun tasih longgar sanget. Ya. Iki diaturke, Mbak. Apa? Sing dikancani sinden ya. Lah yo no. Arep jenengan ki penggemare akeh. Biasane nek kula bintang tamune jenengan ki sing ngersake lagu ki terus sing minangkane Mbak Elisa, sing minangkane Mbak Elisa. Dadi wis kaya ora leren kan jenengan. Iya. Iki dikancani sinden. Sapa, Mbak? Ayo Mbak Blenrang. Kok Mbak Blenrang? Mbak Yoga. Oh Mbak Yoga. Sinden semene sing rambutnya Via abang. ben bobok dulu Via. Aku mau ki. Kowe mau sore iringan rong muni wis. Dasare panggonane juga anginnya juga kenceng gitu kan.
Wong kok ming klumbrak-klumbruk kaya gombalan. Itu apa? Kok buka kepean apa itu? Sepot. Spot, oke. Ya, Mbak Yoga, ya disepati ya. awas hati-hati bukane buka bonang. Ya. Oke. Ji, rolo aku kan nek teng kluthik. Ya. Purna Asmarawati, sinden cantik baik hati, senang Menolong sesama Elah. Bentar, cakepannya apa ini? Aku mau ijonan, maksudnya tanpa gamelan. Johnny, yes, mama. Ya itu macam itu, tapi cakepannya kan gak ceto. Apa tadi? Coba. Yo. Nano. Yoga Purna Asmarawati, Jeneng komplit. sinden cantik baik hati, Walah. Tolong menolong sesama teman. Pas banget. Apa ya? Iya. Ngelem awake dhewe ya. Kuwi kancane kok sing muni kok. Yoga Purna Yoga Purna Asmarawati. Terus Tolong- apa? Sinden Sinden yang cantik baik Sinden hati. cantik baik hati. Tolong menolong sama teman. Iki Tolong sinden semene iki ndek utang kabeh karo kuwi, Mbak. Oh, Kabeh itu hampir sebabnya. Le tolong Iya. menolong margane do mendreng. Mendreng. Kok mendring? Rentenir ya. Buka Iya. yoga mekar Asmarawati. Mekar. Tumeh awake sampeyan terus mekar. Enggak, maksudnya tuh buat cicilan Yoga. itu loh. Operasi simpan pinjam. Mekar. Nah, oke, lagunya yang mana? Mas Ye. Yusuf, yang podang kuning apa yang podang kuning sae. selendang biru? Ah, Kareng ya. bar pelok kuwi dene sing slendro sing. Oh iya. Iya. Pakai bawa. Pakai dong. Oh iya. Ini kan waktunya panjang. Jadi Ya. kalau nggak pakai bawa itu singkat banget. Nanti kalau ada yang dari sini yang piyayi ketoprak, kalau misalnya Nggih. kerso nembang di Manunggal. atas panggung Wah, nggih. boleh manunggal ya. Wah, nggih. Pak Supriyanto napa sinten mengke Berkahi. saged nyawiji berkahi. Nadien. Kok njuk yoga terus, nadyan wujude mung beksi kok yoga Purna Asmarawati. Ya ora cocok. Digubah dhewe. Iya. Ayo yoga. Ada udang di balik batu. Dikenalin dulu nih yoga dari mana? Dari Magelang saja. Oh Magelang. Yo, aslinya apa Magelang enggak toh? Gunung Bantul apa Gunung Kidul? Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul. Jee. Ya. Kuwi asline tepus kono ya. Tepus Wonosari Gunung Kidul. Oh, aduh, cerak pantai. Iya. Lak pantai. Heeh, mula rupane kaya pasir. Wes. Oh, sepadakan. Kaya karang. Wah, bojone iki ya tunggalane yo. Senengane ngono kae ya. Anadian rojo saya. Nadyan wujud temong peksi. Nek sing asli Magelang kuwi Mas Moko garwane Mbak Yoga. Ya, Mas Moko. Cerak Mboro Budur daleme. Hah? Omahe Cerak Mboro Budur mula pawakane kaya pawakan candi. Reco. Rasio-sio. Wis stupa. Kewita lineng brangta. Jan iki aku gak enak ya. Kalau di sini tuh yang menonton dari sana tuh kayak gini loh, kayak harus ngelihat kayak tebih banget ngaton loh. Nggih. Tapi Nganggo- kalau kita turun nanti komunikasinya sama Mas Dalang. Mas Susah. Dalang sing susah. Boten napa-napa nggih. Niki wonten ninggil napa mandhap Pak Bu? Sekecone pripun? Ngatos ini ngaten niki nggih. Oke, siap. Alus manis nang samake wis lingkunganku
si podang jenar Ibu bunga hingga tiku Sareng. Ya, bareng, Mak. angel kuwi Angel bareng. tapi yo dicoba Oh, Mbak Yoga karo sing lenang ki ora arang bareng iki. bareng tuh usaha kok yo coba yo Ayo. Ame ngono kuwi nek Mbak Yoga. nyanding bisa dadi Cengkoke dhewe-dhewe. Ya. to Sing siji to, sing siji to. to Ya. to angel konsep kok dewe-dewe manut itu kerasa ro pikirane dewe-dewe yo mlaku dewe-dewe angel ra iso bareng Heeh. Ya kuwi. Ya. Mangga Mbak Bluk kalian Mbak Elisa. Ya. iso awane ngomah wis ora krasan agaluyuran anggoleki sing tak sayang mutung-mutung pitaranganku kalai ora krasa esuk Se. Pripun? Digarap beda. Oh, Piye? piye? Sing genter nyekel kendang. Oh, ya. Sing gender nyekel Mas kendang. Ayu. Digawe cara topeng ireng. Oh, Oh ya. iya. Sing kendang nyekel termos. Nyekel termos. Lah piye? kok? Dijarangi kayak dibubuti. Iya. Heeh. Senggane ya, aja lali. Ya. Yo. Esok awan. Ya.
Dari celuk apa gimana nih? Celuk, dari Oh, celuk. ya. Ya, ditampani pengendang. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Suwe pemain kersane ngalah. Suwuk karsane. Wes iki mau ben beda. Semuanya tuh kalau dikasih warna kan jadi beda. Nggih, Mbak. Jadi seru. Iki- Warna baru. Sing genah iki mau nyicil sesuk bengi. Oh, piye kok nyicil? Sesuk bengi acarane gedruk ya. Iya, Oh iya, nyicil gladen, nyicil gladi racing ya. Makasih ya, Pak Yoga Asmara. Mbak Yoga Purna ora Purna. Iya. Kanggo Purna Purna, Asmarawati. Keri, Purna tegese Keri. Yoga tegese anak, berarti anak sing Keri, Asmara tegese Tresno. Tresno. Berarti anak saka Tresno sing Keri dhewe merucut. Yang terakhir merucut iki. anak saka Tresno sing keri dhewe iki anak sing bojo nomor 2 ngono. Ya apa nggak ngerti sejarah silsilahe. Ya, tadi ada pamundutan dari Papua ya yang jauh-jauh. Kita kasih dulu boleh. Oh. Apa ya tadi yang dari Papua tadi? Sinom rusak jero. Oh, Sainen, khususon. Ya nderek aja Mak Canggih Limbo. Bar slendro ya pelok iki di terkonsep wae, terperinci. Slendro belok, terperinci. slendro belok, slendro Oke. belok. Keri dhewe diatoni do re mi fa sol la si do. Welak. Kaya enggak apa? Do re mi fa sol la si do. Loh, lambene wong semene iki iso muni do re mi fa sol la si do. Iya. Iya iya iya. Mak, ya, ayo Akapela. Mbak Via mbangane meng turu kaya pitik pileren. Iya. Nah, iki spotnya ya dhewe iki. Heeh, sepate Ya, dhewe-dhewe. oke, siap. Iki aku sing gawe. Oh iya. Ditata ngati-ati. Kendange ora kena blunder. Iya. Ayo, Mak. Ya, monggo Mbak Via, katuran, Mbak. Selamat malam, Mbak Via. Nggih, selamat malam. Ngono kuwi lho teges. Aku ki neng kene bengak-bengok ki ora turu. aku. Ayo nek mayahi wong ya teges ngene kok kurang kepiye. Pokoke nyambut gawe iki sing tumata, sing tenanan. Iya. Nggih. Ya Ya nganggo nek kadang rasa. kala nganggo rada les ngono sethithik iki ya rada dimaklumi. Lumrah. Iya.
Oh. Ning nek ngantuk karo ora ngantuk merem kuwi iki penyakit jenenge. Wo, ora nek kuwi ora. Mas Pinto soalnya kuwi. Wau dereng napa-napa nggih sampun ngindangi kamar mandi ya. Iya. Nek Pak Ipung ngapa? Nggih. Pak Ipung meneh pokoke sing tak rembug Pak Ipung ya, Mbak. Ya, ya. Aku Kepiye? Slentem ki disiarahi. Ah ngapa? Kok iso? Slentem anggepe ki jeng slentem dingene. Siarah. Matur nuwun. Nah, Mbak Elisa ben ngasusik ya yo. Iya. Nggih. Kowe nyambut gawe karo aku. Heeh. Ngapa to kowe kok ketoke kepribadianmu malih grembyang saiki? Sik malih grembyang ki kepiye maksude? Kowe biasane tak timbali ngono ki ora tau kok gek jeneng basa ngono kok saiki nggih. Ngestaken dawuh saiki apa kowe nggayuh kanugrahan apa? Kowe nggayuh kanugrahan apa? Apa ing nyababake sliramu kaya mangkono iki? Anu nek awal-awal ki kudune alus sing ngono kuwi. Berarti kaya wong graji kuwi. Iya, Krek. Heeh, nggih. Ya apik, Mbak. Orientasimu apik, Mbak. Iya. Iya. Diplomasimu ki kecekel nek. Ayo oleh to ngono kuwi ki ya. Boleh, Masa gur kon ucuk-ucuk kon langsung kasar. Iya. Ya arep kodranmu ki kowe iki wong wedok kasar banget. Iya. Ya ora apa-apa. Nembang, Mbak. Nggih, napa? Selendang Biru. Oh iya. Aku kelingan sing wis-wis, Mak. Selendang. Iya. Insyaallah niki mboten anggere ke alon-alon wae. Nggih, Mbak. Mboten napa-napa. Dikencengi le ndonga nggih. Iya. Nggih jenengan kek melu ndongake. Nggih. Sesuk jare biasane nek dongane dalang ki jarene mandi. Amin, ya amin. Dongaku ya aku sehat terus. Iya. Mbak. Sesuk rombonganmu sapa wae? Eneng jiwang ora? Eneng e. Sak mobil lah karo kono. Sampe lho, Jong. Lah ya wis bener aku ngomong dikuat-kuatke le ndonga ya, Mbak. Ayo mlan aku nyuwun tulung wong jarene dalang ki dongane mandi. Nggih. Muga-muga. Tak omongi. Nggih pripun? Sesuk saurunge munggah mobil ndonga tolak-balak sik ngene. Carane ngene. Robana atina fi dunya hasanah fil ardi hasanah wa qina adzabannar wis gak mlebu. Iya. Lah nek kowe ning jero, posisi ning jero, kowe wiritan hasbunallah wa ni'mal wakil terus selamat kowe. Nganti tekan Gunung Kidul. Heeh. Oh nggih. Meniran lambene ra apa-apa ngene. Iya. Iya, masalahe sak mobil karo juang iki lho tak Lah aku ya ukur dipapake Sapa? managemene kuwi kok. Ya kon bareng karo Sing gunange to. Juang. Harso sigu to. Nggih. Selendang biru, Mbak. Yo. Ya. Ayo, Mas Mojo. Ayo. Monggo. Hayo ya.
padha mirasane yo. Gandeng sampean sing minangkani lagune Mbak Nyoh. Iya. Tak bagai. Nggo sapa? Panjenengan. Wah, tenane. Iki mau Pak Haji Subur sing nyawer iki mau Nggih. iki mau nyawer 100. Heeh. Nyawer 100 kon ngeke sampean. Oh, nggih. Lah nika kok rada diedodoke apa wae sing Oh, iki udu saweran saka Pak Haji. Oh, benten ta? Oh, nggih. Tenane. Heeh. Dosa lho nek udu. Ki ngene iki jenenge korupsi terang-terangan iki. Iya. Kuwi ora ape lho kuwi nek korupsi tenang-tenangan kuwi. Nek rak cetha mbangane ndelik-ndelik. Heeh. Ya tetep wae padha wae. Ora ape kaya ngono kuwi. Nyo paro edeng nyo. Kuwi mau wis 100 to? Heeh. Ning kuwi ora nggunamu kuwi. Kuwi mlebu kasinden nyo iki. Yeay. 400, 500. Nyo. Ya rada direnekke no. Abrakan duit aku. Iya. Nggih, matur nuwun. Gek sing aku? Aku sak karepmu. Lah iki nggo kasinden to. Nek kowe pentuk duit drepa kono. Wah. Kuatos kowe. Ya wis sesuk tak derep nggih matur nuwun nggih mugi-mugi Bapak sinten? Pak Haji Subur. Iya. Pak Haji Subur mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang lancar. Amin. Bagas waras sehat. Iya. Selamat. Nggih, pokoke sing sae-sae. Iya. Nggih, matur nuwun. Ayo Mbak El, jumenang Mbak Elisa. Bar pelok slendri lagi. Iya. Minangane sing ndi, Mak? Saka Papua lho. Iya. Penggemare Mbak Niken Nesia Hidayah. Iya. Diaturi ngadet Mbak Niken. Monggo Mbak Niken. Ayo, sepate. Iya. Priyagane sumele kabeh rasane. Ayo
iki Sepote wis lek gawe dalange Mbak En. Oh, dari Mas Dalang. aku sing gawe ya tak cocoke karo menungsane, Mbak. Lah kok iso? Iku wis jan hobine turu iki. Iki Iki. Mbak ya, Mbak Niken iki. Dadi digawe sing rada ngaget gitu. Ora, cakepane. Iya. Oh, Cakepane. nanging ngantukan. Karena ya ora pati cetok kok. Ayu pasoryane sindene nanging ngantukan emane. Tak cocok. Oh alah, ayu nanging ngantukan emane. Tolong-tolong nggon yogoke dikeki CCTV dadi ben ngerti sing ngantukan ki sindene apa yogane. Ngono lho. Benar. Ya toh, Mbak, lho. Tampilane Mbak Niken. Ayo, ngono Soalnya toh. kalau sinden tuh dipajang orang Asem nonton gitu. gampang. Ada arep turui berusaha piye carane nek iso ya tengen dulu. Wis rampung sak jam geten kiwa gitu. Nek yoga kan gak ketok. Gak Sing ketok. ketok mung ikete. Arep ngene-ngene oh kae lagi nganu saking le menghayati ndelok lakone ngono. Padahal yo merem niku. Julid banget iki wong. Iya. Ning aku duwe anu Mbak bukti-bukti yoga-yoga sapa to sing gawene merem ki? Oh Aku duwe wis bukti. mbok simpen ya. Sudah. Terdokumentasi dengan Dokumentasi, baik. Wis ya. nih, kecekel ra. Sesuk nek perkumpulan Sarasian Ansor Laras to gelar proyektor gede didelok foto-fotonya. Langsung disiarkan. Sing ora enak nang kono ming aibku sing ora ana. Ana. Ana apa? Ana. Ora sida seneng aku. Tapi nek dalang po yo ngantuk. Oh, aipe dudu ngantuk ya. Dudu Nek. ngantuk, Oh, tapi liyane ono ya. liyane, Oh iya. nggih. Aku penasaran apa ya Mbak Niken? Ada pokoknya. Oh ada. Gak Sesuk- boleh dibongkar ya? Sesuk nek Sarasian Ansor Laras teko Mbak. Oh iya Nek iya. pengen babar wirangku. Oh, aku mau pengen weruh kuwi. Nek jane yoga ki sing aman ki Mas Pinto, Mas Hani Pinto. Paling aman. Kenapa? Mergane nek kancane nek ngantuk kan merem to, Mbak. Iya. Aku malah mlorok lho nek bobok ki malah Malah melulu. Wes kecekel iki. Berarti ki jelmaan Mino. apa? Iwak. Ora. Iya to. Kuwi bajak laute malahan. Jadi nek iwak iki nek kan gak tau merem kan. Begini kan. Bajak laut. Heeh. Pas wong omahe ya nggir segara kuwi. Oh iya. Payet. Kartomarmo kuwi, Pak. Iwak Kartomarmo. Nih iwak Kartomarmo tuh ikannya orang Gunung Kidul, Pak Bu. Iya. Iya, itu ada Amerika namanya enten iwak jenenge iwak Kartomarmo. Kartomarmo. Aku juga baru tahu kok iwak kok wayang. Ono apa? Iwake Iya jenenge iwake kan. iwake kaya ngapa ya kados Pak Pinto Kartomarmo. Oh, dan sio-sio ora. Oke, ini kan kalian Minangkani Nggih, apa buat Mbak Elisa. di Papua tadi ya? Saking Papua Apa? Pak Dimas. Pak Dimas. Pak Dimas. Di Pinangkani berdua. Eh. Sinong. Pak Ipung ki arep nyoteng apa? Kuwi ndelok film Mbak Elisa, ndelok film ora nyoteng. Arep nyoteng apa? Nek dari bawah kan ya nyamari kan kalau kayak Wis kan wong kita tuh tua. posisinya kan di atas. Iya. Gitu loh. Wong tua ora mikir kok tenan. Ngawur kowe, Pak. Ah kasunyatane kok, Mbak. Makane, aku kan ya harus waspada kan. Jadi wanita itu harus was-was ya. Iya. Ayo tembangno. Bawani sike. Ya. Menyuruh apa selindro? Menyuruh apa songo, Mbak? Songo mawon. Oh, songo. Ya. Sinten riyen? Panjenengan rumiyin. Ya yang spesial kok. Khususon. Duh, jenengan ya Khususan kaya khususan. Adang ning tengah lawang. Mbak, umpami niki. Ya. Amit sewun mboten ngira-ngira sakematan. Nggih. Umpama cakepane sing duet sing Oh, beduk grandang. Nah, dadi men iso saut-sautan karo Mbak. Nek duet ki lanang wedok lho. Iya itu cowok cewek Ah. tapi nek. Ora urus, pokoke Mbak Elisa karo Mbak Nikan. Nang ora dadi nek wedok kabeh Iya ya, Mbak. kalau cewek kabeh ki ya wagu ya. Goleke piranti. Kok kaya Perlu alat. Masa jeruk ya. Ah, iya ta. Iya. Bedok nerang. Ya. Beduk grandang entang ngentang.
Berarti mbokne tole ngono apa pakne tole iki? Terserah. Terserah. Nek tole iki lanang lho. Ora apa-apa. Lah tolene iki ra anake. Ya, iki wong tuane kok. Iki ceritane mbok enom karo mbok tuwa ngono wae. Gek aku minangka bapakne Trole, ya iki mbokne loro-lorone. Tole semono. Heh? Tolene semono. Bapake Trole. Bapak tak kira tolene. Iya. Ada yang duetin, Pak. Ada, dari sini ada. Ponten-ponten. Boten, boten. Oh, enak. dangdut, Nggih. ponten. Mengke. Iya. Pakne tole takkan dani. Hei. Mangga panjenengan. Pakne aja nyala nyala Ngregani. Karang ya aku nggak hafal yang ini ngerigani Nggonku rerace. ngerigani nggon kura race. Nggih. Apa sing batan dangi. Apa kae neng apa kan? Aku gawe rujak jeruk. Kene isih simbukan kono wis perang ya. Gayeng kono. Sabetan ya. Sencaki karo Kartomarma. Iya. Muga-muga aman ya. Bumbune kuwi apa? Nano gula Jawa Lombok uya gula trasi. Ya. Moji nemro. Jeruk beli dasare waton nambangan. di boksane Jogeti. oh ya rasa
Alon-alon iso kondusif Mbak kanggo situasi. Nggih, pelan-pelan semoga dikondusifkan. Ora apa-apa. Kae sing bayari aku kae. Weh. Lah apa? Loh, kuwi lho nang ngarep tulisane bagi siapapun yang membuat kerusuhan di acara ini ganti rugi Biaya pertunjukan. sing bayari awake. Ya ora kok kowe iki ora. Nggih. Niki disambung napa pocong napa-napa? Pocong, Pocong. sae, megat roh nggih sae. Sisan kok. Iya. Ngilmu iku Kelah Kelakone kanthi laku tegesikas nyanto bener Mbak, nyentosani. Nah, nek Mbak Niken bengi tegese kas nyento saru. Kleru. guru lagune tadi Aku sak ngubah. Aku semenjak melu kene dadi rusak. Ngono kan pengaruh pergaulan to, Mbak. Oh, circle. Loro-lorone sapa ngono ki lho. Kan pengaruh ya. Mulane to, Mbak. Aja kulino awor Mas Juang. Mangkat sak mobil Mas Juang kuwi wis merupakan sebuah pertanda alam bahwa tiada hadis yang Ora tau menerangkan. disapu kuwi mal ya. Ngeres. Satya Putya pangekesing tur angka Mangkene iki rasane ati rasa risih suwe ora ditiliki mas yo ben janji kopen aja lalen pamrih supaya kanjen saja arep lali kaji mati rumai ana lumore wae aja komen Pak Dimas Sampun. Papua matur suwun. Ki lho eloke Indonesia Raya Nggih. yang merequest dari Papua, Nggih. yang melaksanakan iki ada dari Gunung Kidul, Gunung Kidul. dan Sulawesi. Loh, jadi enggak masalah semua budaya itu bisa disimak dari berbagai papan. Yang penting ada bonggo. Yen to dhewe iki duwe budaya yang Nggih. sangat kaya ning Indonesia. Nggih, wah
Ning anu Mbak, isin ya jenengan rak tau ning luar negeri ta mesti. Amsterdam, Londo. Nang kono ki setelane jerang gula. Lho kandhane. Nang kene setelane malah hip hop. Lah, selak kepengin dangdut, ngono ya. Kaya ngene kudu hip hop, dangdut, apa meneh R&B, terus koplo, underground. Kuwi sing ngedram kuwi selerane hip hop karo slow rock kuwi. Underrock. Kok underrock? Underground karo rock kuwi mau dadi underrock. Senengane rap. Iya. Heeh. Ya, sampun ini yang dari Papua sudah dipinangkani. Wis dipinangkani kuwi akulturasi budaya. Nah, iya, betul. Ndi Mbak Waluyo ndi? Oh, nggih monggo Mbak Waluyo. Ora. Dalange awan kuwi mang. Iya. Oh, dalange siang ya, nggo sayah barang ya. Oh, ajeng pengumuman malih. Pe aku to. Getem tiasira risang galih Hari Prabu. Nggih, dawuh malih Macange. Ayo kowe sing sinden cerak dalang. Mbak Okta laire sasi Januari. Ya. Mbak Okta. Okta ya Oktober no. Mbok menawa Pak Rebo laire dina Kamis kok ya. Oh lah ya. Di sepati. Sepote. Sing nyilih thake Mbak Anggi. Oh ya. Sepote wis tok gaweke kok menaka. Lah ku gawe. Ya. Yo. Iki ra ana cakepane. Ora, wis orang iki. Mbok dine cakepan berpasangan. Awek kuwi. Janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Mbak. Ah, Sampean nyanyi ngono enek sing panas. Sopo kuwi Di? Butarni. Amunten lho Bu, iki sesuk nggo spot khusus no. Khusus no. Ya tak gawene ta. Berpasangan Kuwi ya. spot khusus pengantin baru nek ngono ki kudune, Dek. Mas Yusuf diapalke dulu dari sekarang Oh, ya. Nek kita wis akeh. Wis apa lurung? Heh? Wis apa lurung? Ora ngapalke. Bu, anu Mbak Nikan kowe kon rabina. Aku lho wis ngapalke Rasido. Wis apal jole rabi kapan? Sing penting apal sik. Ayo, modal adalah modal. Apalon nek ora rabi ya ta. Rabi yo nek ora titis. Ah iya. Gitu loh. Dilelah sesuk wayahe rabi malah lagune wis lali. Wis lali biasane ngono. Ini juga ada request dari Rombong Arlan di Purwokerto. Yang Mbak. bernuansa etnis boleh Coro Bandung Jawa Barat Jawa Bawatan nganti Jawa Baratan Jawa Barat atau Jawa Timuran. Oh iya. Milih Mbak Okta. Oh nggih. Pengen sing pundi? Nek Pasundan Ya. apa Banyuwangi apa Jawa Pasundan Timur. Malah njaluk serandul barang. Apa pengen diiringi rinding? Iya. Tau. Nggih. Mbak Okta mau neng transit duyak-uyak Pak Ipung lho. Oh, jan gila aku ro Pak Ipung suwe iki jaran digandrong aku, Mbak. Tak laporke Bu Yatira. Dioyak tenan. Kenapa? Arep gandrong aku. Oh gandrung. Emang kan angger aku nek wis rampung wayangan sih ini tak tampani ya kok kuat-kuat malah glundong bareng. Ameng kurep bareng kok pakmuan. Nampani. Ini kan empuk. Yo ini nek empu ki empu Mbak. Nek kayak ketatap gambang Regane nek ketatap gambang kuwi ana tragedi sendiri. Gimana? Nah, ini orangnya. Ini kejadian nyata. Pernah. Rampung wayangan ngantuk. Ya, drungop di gambang, lecet ya. Dasare wis lamur mripate wis pindah nggon githok. Iya. Walah,
disakno wis ketatap gampang untung ra ono bakso to. Nek dijalono bakso lak ya tambah no. Ayo tembangi menapa Mbak ya? Ya. Kula ngetan mawon. Ngetan. Nggih. Oh nggih. Ya. Ngetane ngendi Ngetan ngetan meneh. tuh banyak kok. Ngetane ngendi, Mbak? Temanggung ku ya etan Oh lho. nggih. Ya, Saka kene arah. Gelang alit mawon nggih. Oh, gelang alit. gelang alit. Gregis. Gelang alit. Oh, gregis ya boleh. Gregis. Monggo. Grigis nganggo keyboard lho isan. Nggih. Ya. Sesuk wae jatahe Abah Lalang anu grigis. Oh ya. Nggih. Ya, ini langsung apa-apa ke bawah. Panjenengan kepinginnya pakai bawah atau langsung Oh, saja? saya Mbak? derek permintaan saja. Oh, nggih. Bebas Manut mawon. saja. Ini yang gender lagi itu nyene. Nggih. Oh, nggih langsung mawon. Iya. Oh Lah nggih. si Lasono Rano kan. Ya. Lasara. Sing genden. Oh. Berkesenian. Nggih. Nggih. Mangga kanca-kanca gelang alit deng-deng plang-plang pret ya. Mabua, mabua.
entang senang. Matur nuwun. Kaya leprigel. Lah iya. Kuwi sapa kuwi Mas Juang apa Aji apa Mas Glutik? Bareng rampak kok ya. Bareng no. Jenengan tekan gara-gara napa? Mboten, ngapunten, cuman bisa limbukan aja Mak Sange yo limbo. Urung mari le kangen kok ya. Iya. Kangen nyambut gawe karo jenengan ki lho, Mbak. Wah, jan. Ya, semoga di lain waktu. Biasanya kalau jauh-jauh harusnya di Bekasi juga tapi nggak jadi ya. Oh, kapan? Nggak? Kapan? Nggak jadi, soalnya rong sido dijawab. Kalau Romo ya kok besok bariki ya. Oh, iya. Oh, kayak rencana neng anu kok. Rencana. Neng omahku kok rencana. Oh iya, siap. Matur nuwun jane. Wah, aku ki nyambut gawe karo sampean ki seneng, Mbak. Kenapa? Jenengan iki piyai pinter, dadi kaya aku rak bodho ketemu pinter. Ha iki sing bodho ki dituntun karo sing pinter ibarate ngono. Nggih, mboten. Panjenengan itu jangan merendahkan diri. Kalau kecerdasan itu udah kelihatan dari panjenengan itu nonton tok istilahnya melihat wayang tanpa harus pakai teks sudah keluar sendiri ngisor blencong kuwi wis TOP BGT. Aku kira merendahkan diri. Nek merendahkan diri ki ngene iki merendahkan diri ki. Ora, merendahkan hati. Panjenengan rak sarjana psikologi ya. Psikologi. Nah, aku rak urung sarjana ya urung kan proses. Aku mbiyen sakmono kan urung sepinter kamu. Wah ya cita-citaku ya ora-orane sarjana, sementara tak durjana sik tak apa-apa. Ilmu itu enggak harus lewat sekolah. Sekolah memang bagus, tapi ilmu itu lebih ke pengalaman Mas Yusuf. Dadi nek misale ra sekolah ning pengalamane akeh itu sama imbangnya. Dadi aja mengecilkan hati. Meneh piye nek kecil hati piye bentuke? Mbok ora iso. Ora iso. Ning jero ya piye karo. Ayo, gitu ya Mas Sange. Ning anu Mbak, jaman saiki nek ora ndek titel ki sengara diajeni. Wah, pinter jero langit nek meng derajat yoga. Loh, kabeh ki ana portofolionya. Kayak Mas Yusuf kan di secara YouTube dicari Yusuf Ansor engko wis metu dhewe ning nggon YouTube metu, Google metu, Wikipedia ya OTW gitu kan. Metu. Dadi gampang metune iki. Oh iya. Makasih ya, Mbak. Gitu, itu berarti kan udah punya portofolio. Cah nom gampang metu gitu. Lambemu. Namanya itu berarti udah ada track recordnya. Yang penting menjaga nama baik niku sik angel. Ya kayak aku ki arep nakal apa. Ya durung. Sesuk ki jenenge godaan itu banyak. Jenenge madat madon minum main loh. Itu juga godaan. Godaan pasti, cobaan pasti. Nek umpama entuk cobaan ora arep tak cobain kok dadi ora. Ngawur ya oke. Ini manusia-manusia kuat ini. Sinden. Manusia-manusia kuat. Kuat gunung loro dosa kabeh. Iya. Ayo do ngadeg kok. Ya. Ngadeg kabeh, Mak. Ngadeg kabeh. Apa? Lagu Pamungkas. Oh ya. Pamungkas. Do Allah. Seneng aku nek kowe. Sesuk kuwi kira. Ayo Mbak, duk berdiri Mbak, satu-satu. Satu-satu bareng kok satu-satu. Semua apa? 4. Semua? Oh, berarti tekan kono apa, Ya 4 wae kok ya. Lah iya to. Mesake butarne konsumen. Jan aku nek mambu pop mie enak tenan ya. Nek mambu tok. Lah wis dibuka bumbune lah ya rasane. Sapa sing gawe pop mie paipung? Panitia to. Oh, paipung. Makasih lho. Ini saking sigapnya ngerti nek bar limbukan iki kok cetha teng krucuk sinden-sinden butuh. Mas niku paipung niku asam lambung mine separo mawon. Kok jon separo ki piye? Tur pun mboten tedas mie niku. Wingi ajeng mangan kacang men pados blender kok. Ya engko digawe rada medhok ya. Ben kari ngelek. Ki bahaya lho pomine ning ngisor kok nek gebleduken. Wah ora. Serana bleduke. Kerontokan. Ya lagunya apa Mak Cange? Lagunipun Sidorondo. Ya. Sidorondo. Sidorondo medley. Ora usah duet, ora kudu duet kok. Iya full sinden. Sidorondo. Terus apa nek Mak? Medley ning anu. Sapa jenenge? Apa iku sing cetha loro ati loro. Oh ya.
Lara ati loro kuwi wae. Oh ya. Keri dhewe Lewung. Oh Lewung telu. Heeh. Sidaranda lara ati karo Lewung. Ya. Dadi urutane. Urut kuwi cara nek di logistik pikiran Logika. nek di logika kuwi candak. Dadi randha Ya. kan ngrasake lara ati. Ya. Terus kari dhewe Lewung. Oh iya. Ki pengalamane sapa to? Sopo sing lara ati? Uda negarane ngono kuwi. Dalah. Nek cara aku. Keri dhewe nganggo dadi ora Mbak Limbu. Rasa dadine sesuk. Oh. Dadine ana acarane dhewe. Ya. Sidaranda. Mas Mojo. Ayo Mas. Monggo kanca-kanca Ansor Laras. Iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Janjimu biyen aku saka ngenteni kowe lan aku bakal dadi jodhone ora kena prawane tak enteni randane ora nyata sampeyan saka ngenteni nyatane sliramu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane Anggung tresno yo. Tambani. Icik-icik ngalor ala icik-icik ngidul. Gendong nyangen dindi. Ya, Telasaken Bu. ya, yo. Satu kali
Asae. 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 Kul kumbal kambul kumbal. Ora nganggo buntut, Pak. Ora. Biasane nganggo telang-telang tak, delang-delang. Iya. Makasih Mbak Elisa. Nggih, sipanuwun Mak Cahya limbung kathah lepatipun anggen kula caos panglipur nyuwun pangapunten. Nggih, Nggih, Mbak. mugi-mugi berkah kados sedayanipun. Amin, Mbak. Wah, matur nuwun. Jumpa lagi di lain waktu. Ya, Ketoke wis sayah banget Mbak Elisa. ya ora apa-apa kek. Kondur kek ngaso. Iya. Syeh. Au kaya ngarep arisan. Iya. Ya mak terus ke lakone. Iya, Nduk. Aja lali Fatihah. Oh ya. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugraha, khususon para pepundhen dalang sanuswantara Al-Fatihah. Amin. Ya tak dherekake. Ki seperangan Bapak Ibu padha ana ingkang arsa kondur sikik. Oh ya. Sesuk-esuk bali neh. Oh lah iya mak. Iki nunggak semi ndudah karya sing wis kawuri. Oh ya, Karyane almarhum Abantus. Oh ya. Santiasmon jeung Nabi Muhammad. Iya. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati ramane Raden Abdullah ibune Dewi Aminah aneng Mekah lahiripun ing Madinah madhek Rasul la ilaha illallah malikul mulkin Muhammadur Rasulullah sadiqul amin. Ayo Jakarta oh